suara di tambur kepada gubernur ibu bapak. Monggo kita kunjungkan puja puji syukur dumateng Gusti Allah Maha Suwana Maha Taala kang tansah paring pamitun-pitun karahmatan lan kanikmatan sehingga kita sedaya saged makempal monggo-monggo enggal kita awiti dumateng para ibu paraga kula suwun nyametaken sedayanipun. Dumateng para pamirsa sedaya, monggo kula suwun. Thank you.
Thank you.
sanipun ibu-ibu kelompok Kecok Kesum wonten ing Dusun Kalirandu, lebih sinaoso dipun iringi